ing saking pundi lan sinten ingkang dados sinambat ing pari. Kula niki ki juru mertani saking dusun Kewarasan badhe taken napa leres mriki dusun Pasegeran. Oh iki leres menika dukuh Pasegeran ingkang kabawah dusun Rejomulyo. Wonten wigatos ingkang kados pundi? Inggih kepareng matur kula saweg dados kengkananipun sederek darsono sakeluarga supados pitu-piji sukma sejati turunan saking suwarga turunanipun Kanjeng Nabi Adam inggih punika Eko Waluyo sak estrinipun saputranipun supados katanem bumi dadi mriki ingkang subur lan makmur penanemipun ingkang tebih saking wit ketungkul tindak no dateng wit kesambi sinrumbung iman lan tokit rinabuk ngangge sembur lan pitutur katujuh ngangge sabar tawakal lan berbudi. Oh iki sumangga nanging mangke manawi sampun tukul menika mboten kados dene tetuwuhan sanesipun witipun menika alit wohipun ageng anggrandul langkung abad tur wonten amanipun dene amanipun menika paninga bambu dene amanipun menika namung kawula pasrahaken dumateng panjenengan kula aturi ambrantas amanipun dene amanipun menika pangucap pandulu pamireng paningal lan pangraos napa dene pangambet bilih panjenengan sakit ambrantas aman menika monggo kawula tampi saking pananem panjenengan. Inggih sumangga sareng-sareng nyuwun dhateng Gusti ingkang maha kuwaos tansah pinaringan rahayu slamet kalis mring sambe kala kasembadanana saliring sedya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nggih monggo kawula aturi mlebet. Lewat kata kayaknya. Betul. Monggo sedaya mawon diaturi lajeng kemawon. Kadu ubengan banyune. Enak tak ubengan banyune lah. Monggo.